ramu aja merengut wae. Mesen apa nih? Saben dino telat belanjane. Opo aku cukup mau pakan bagusmu. Jalan-jalan ning belanjane ora metu. Sepurane dek bulan iki sepi kerjoanku. Kakean alasan saben dino masalah kerjaan. Tuman wong lanang yen ora diomeli. Bisa-bisa malah ngentek ne hati. Bojo model ngene iki telat lonjo lambene teko ngendi-ngendi. Piye mas omong sing rada banter site. Pengen lambemu tak antem karo dingkle. Sabar yo dik mengko tak gawe ni ati. Seramu aja merengut wae. Mesem apa nih? Saben dino telat belanjane. Opo aku cukup mau pakan bagusmu. Jalan-jalan ning belanjane ora metu. Sepurane dik bulan iki sepi kerjoanku.